ngambara ngono tok. Gak ada dung-dung ngono gak ada. Walah. Masa gak kena wong-wong. Hangelangot bebasan tanpa katungkul ngumbar gagasa satemaki nawa Ibu sinten sak menika Kang? Oh alah nggih. Lho gak bahaya ta. Mangga. Mangga Pak. Mas. Mas Agung nggih sak menika? Nggih.
Mangga dipun foto riyen sik Thomas dan ditoto sik. Mepet Bu, ngesuk Bu. Yeah. Matur sembah nuwun, Pak. Iki nggih tanda nih. Monggo ten tengah mriki, Pak. Mriki, Pak. Mriki lho, dekku. Kok dekku? Kene lho. Geser, Bos. Geser bolo. Ha ha ha.